Oh raras renaning driya oh makaten urut unceng adicara pahargyan prasaja dawuhing kaki ini penganten kalodhan puniki portapturi ingkang ringga sagung ing pakurmatan sumangga wae prasaja ing kalodhan puniki tinarduka sarengan kanthi wasan umul kitab ala kulin niyating solehah liridha ilahi ta'ala bisafati rasulillah al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kanthi wasan Al-Fatihah sarengan tengara sampun tinarbuka prahargyan prasaja daping kaki ning panganten kalodhan puniki ing pangacapit purwa madya wasana kasembadan lulus nirbaya nirmala nir ing sampika tanggaping sasmita panganten putir naning ayu Vivi Agustin Permatasari Purna hangenya hanglulur sarira hang waswadana keparipun pepundhen panganten putri Rasa Binaya kali mijil saking sasana tepas maing manjing wonten ing sasana Prabasayasa lamun rinpaka dobiyong ban wayah apa iki mangrengga ruming pulih tekan saramanik cawingna sinawung biar lintangi titisonya posmita asile Suhrepdata pitana anenggih negari pundi to kang kaeka adidasa purwa ekata marang sawiji hadir purwa kawitan dasa 10 sanadanta kathah titahing Gusti ingkang akarya luka ingkang kasangga pratikapit ing samudra kasongan akasa kathah ingkang sami hagegana raras nanging boten kadi kalupada ing kademangan prampelan Karangja Magetan bebrane guyub rukun samat sinamatan daya dinayan tebih saking tukar padu acencengaken wonten rengkani bebrayan gotong royong makartine gotong royong bangun prajane gotong royong bangun budayane gotong royong bangun agamane mahanani saben-saben papan pambadahan masjid musala langgar siang pantaraning rati gumarenggeng pindha bermono hangrurah sarining madu pamaosing kitab suci dikir nyang panduga meh raharjaning bangsa kuncaraning negara bebrane ing kademangan prampelan saperangan ageng wilet ngenyok ulah tetanen mila boten nama elok lan muka lamuta saben-saben pakarangan kalang kitri katingali joro-yoro rombok tilong robyong wigembili sak kuali-kuali gedang raja sak depo-depo jeruk keprot melok-melok melon sanggon-gon hamimbui asrining kademangan prampelan hanjane ingkang tebih sami mantiung ingkang celak sami mangklung awis saking raharjaning praja liyep-liyep layaping aliyuk pratima rumilas ringgolo sona pitriku sumane putih retnaning ayu Vivi Agustin Permatasari putri si panjenipun Bapak Haji
Agus pribadi Ibu Arum Wardayani masaking sasana mayang arum manjing wonten juru Prabasa Sanarenga Prajogung sasana mulya negya nuhoni sanggitan pun susunan pakubana ingkang angka sawekawan ing Surakarta hadirat apa to busananing penganten putri ngagem busana kabesaran muslimat sejati kruduk ingkang awari langking sinambenang kencana wimbuh mungguh amantesi dasare wong ayu yen guyu mundhak ayu besengut malah patut netra pindhang bawa tresna lembean sewa lewa asih jangka sajak anjingkat semut jinjit nanging ora kadanak munadika ngudan receh datan cerewet gonas gane sak-sale tregal wiragani datan drawasi mula mboten nemo elok lan mukalamunta Risang Bagus Lufi Yayang Darmangan gandrung kapirangu gya metik sekari kedaton kinarya garwa Prameswarinata tanggaping sasmita sampun manjing wonten sasarengga Sang Duta Saraya Wimba Saraya daya-daya mboyong wujuding kayu klepu dewa daru sekar adi kapet debok swasa ing kapupus cindhi kinare medhuk pratan pekanten kakung akanthi manjing wonten sasana kang sampun sinengker sasana panggih awa sampun giluanci titik laksana tumapaing biwadaning kaki nini penganten kalodhangan puniki menapa to darunane kembar mayang kembar wis arane loro mayang arane kembang loro tunggal-tunggaling aru pelambang jejere panganten sarimbit ingkang sajuga priya ingkang siji putri wis manunggalaken panca karmanipun sing budi cipta rasa karsa piwah kalane lelombaning samudraning bare mancik ing alam madya nyecep madune katresnan derek sunahing rasul menapa darunane kembar mayang oyoting Bayu Bajra oyot Bayu Bajra dalem kayu andira pangera kiblat papat godhong mega rumping pewoh ing daru tuwin kilat oyoting Bayu Bajra pasemoning kekiyatan pangadaping sedya mugi panganten sampe tansah pinanikahan santos ing batin saengga datan gampil kasempyok ing radan tebih saking tukar padulan cecing akan luwaker rekaning bebrayan deleke kayu andura kayu purwosaci jatining kayu mengko sasmita sinandi mugi panganten sarimbit anggen nyonggebyur ing samudraning bebrayan tansah jinangkung kanugrahan saking Gusti Allah kang Maha Linangkung tetol sampun manjing wonten sasana parepapan cemodhe penganten kakung daya penganten kakung akanthi manjing wonten sangsane kang sampun sinengker Prabu